Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Ya akan nabu doa ya akan nasani dinas. Sirah dunia di nanan taklain mengharimang tuh Nge-mugi kulopanya nesdoyo, Nge-niwiri dan ibadah dibanding sakit isti, Koma akhirnya datos diang, husnul, Tima. Orang nekata meste lho dareng, Masya Allah. Contoh nge, Saidina Umar. Saidina Umar Niki berjuang top, Dunia nek di-biyu di, agen tenkanya, nabi, Nabi berjuang top, segambi oleh jolok asadullah macanegusti Allah. Lu ngeten ikul derek Saidina Umar, lu ngoten iku pada wektu hari enten arek cilik dulinan manuk. Manuk umpret ni, biasa aja cilianku lo biyen biyane, manuk umpret dicekel diklambeni, ingaten ga, marung-marung dikeek, duluan dijolno, ingaten Nah, ngoten niku tri dicekel, diklambeni, digeki delokan di ku Niku pengawen kula sampean biyen ngeten niku wau. Wow. Saidina Umar semerep nek manuk umpret wau wow, digedulinan are-are. Saat kan Saidina Umar ndelok manuk umpret digedulinan. Akhirnya diceluk Saidina Umar, nah, Saidina Umar kene nak kene kene. Wis tak dukune, tak dukune. cara tukune 10 didol sak dituku 100 menemen oleh ya iya iki tukune 10 didol pinten aku di, dituku 100 hmm, nak kene-kene tak jole dicuncul no saken lho gara-gara Saidina Umar derek amale sin sak monten belegedu diterima nang Gusti di Allah polane nopo ngeculno manuk bret me ngontel mau ono masalah hadit amal sak wonten kuatae belum tentu diterima gara-gara no manuk embrit Ngo tok niku sing diterima saengga cara gedhong nek kuncine Umpomo gak dibuka ambek kunci manuk embrit kira-kira gak diterima kabeh niku ya ana kuncine niku lha kunci luwih gedhe luwih diimbang gudhane Kedek gudang itu bangkong jeneng ya. Enggak, kedek kong jeneng itu yang abu nawas ngehoton kan. Wah, samad yang nopo. Pun, Imam Ghazali. Imam Ghazali alim, Ipetu ngalim, miskak karuan. Sing dikarang karang kitab, Ratusan kitab. Mulai Bidayatul Hidayah, Minhajul Abidin, Ikhya Ulmidin, dan sebagainya. Pada waktu ngarang kitab, pulpen ini pucuk pulpen iki enten mangsine ini, lal pas ketiga ngeten iki ngoten ya ketiga ngeten iki dijaraken mangkale di Umar masih biyen jadi masih bak anggen ambune enak Zaman mondok sampean biyen masih bak rek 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 ngoten ya ambune masalah niku mun oh nambune ribu asin, buasin ngoten masih nih niku masalah Arese wis suwe pisan nggih. pun, bon, dijarahkan mawan, bareng oteng dan jelok ilal, adi mangsine Imam Ghazali ngarang kitab disedot kali lalu, set wark lah, mutmi bermaknik, loh gara-gara ini guluh pola ini ngeke laler, ambek mangsine pun, pucu pun Imam Ghazali ini kusing diterima, ya Jadi ini kunci kan membuka Umpomo kira-kira gak ngoten Bumbuan imam Bojali Ampun derek gaya Ini loh orang ini kata apa nih bang lo Kadang sepele Dadi sepuluh lo nih Ayo ngoten ya Barang remeh sudah dirame nih Ayo ngoten ya Bon Ono arek wedok nih PSK PSK nih nopo ya Arek wedok nakal nih lo derek ya Arek wedok nakal nu nakal arek wedok nek masyaallah. Mbon kelari sen, masyaallah kelari muline badok Waduh, ya opo. Oh, Biasane nek mule mari subuh, opo kok nganti bedhog wis Selasa angeten mule ngoten niki. Iki tambah mat niki. <laughs> bon, kato asu melet-melet melet, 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 melet ngoten niku ngelak. Ketemu ati asu niki. Sepatune arek PSK niku arek wedok nakal niku. Wow. Kan biasa sepatu ana kaya kalau salah jepit, ngomong-ngomong seperti ini, ada orang jepit, itu kata selosowan itu. ya? Tidak, apaan ini ya? Kata selosowan itu seperti ini. Loh, ngomong-ngomong seperti ini, menang sumur Diombe kali asu segawar, waw. Ya Allah, asune ini moro seger, buatan kurung mati. Akhirnya pun ngomong-ngomong seperti ini, pun, Lu walaupun niku penggawaian ane niku zino, pendino, ampun. Nangkus jala di sepuro, gara-gara ngombe napa nih wau. Asu nih wau, ngotin -nop. Milo orang nek kata, meste. Milo jeneng kitab usuria, kitab usuri ku makna nih manu cerita nih Saidina, umar. Nek ngendai lari nakal kuatak, wonten kene kitab tajrid wonten riadu solihin, didawak kene arek wedok nakal ngombe ni asu diseburo tu sone ngoten nggih masalah mila kadang lari-lari tanggut yai apa latar belakang yai so lagi ngedumu batu tuh lo kondukuyo latar belakang latar ngarep <tuh> rek lah pemburian ngono ku gak paham mae. Saiki gak wong sum tawung nulung wong. Cangkek arang wong nulung wongane nggonten nggih. Tapi yo gak merem kabeh gayono sing melek, melek atine lho nggih mboten nek motone katas melek melek nulung sagong gak ketok Tapi ati derek nggih sing melek niku. Saaken niku Polane nopo kayae? Eh mbok gak ditrimo nang Gusti di gara-gara gelem necuri irunge wong sing lara-lara iku. Pak sak piturute gelem. Lho sing diterima, Mul gak diterima. Pas nambani, wawang, nge -nge diterima. Semere, bang. Mosok sing diterima nyaine, aku tuku obat sakmene Aku gak ya pok ya kowe senuk mung ga swarga gara-gara ngombeni asu. Aku yomon men nek podha mbek senuk kudu ndukure senuk ta no, aku. <tuk> <tuk> Wah <Okay>. ya <tuk> ya. <tuk> waduh. Putri Manggusali, waduh kedukuren. Ku, kula dipadane Manggusali, mboten level niki jenenge suul adam kula ambe Imam. Gozali, Ngotun. masih kula ngerti ta nah, nek kula madak pandan mak kula kok sae enem Gozali. kacang kolang ngene. -ne -ne. Nek senuk insyaallah ya kudu ndukure lah ngoten mawon. Masyaallah, kata mesten. Contoh teyang walime pitung wibadah top koyok Wis kaya-kaya waline pangeran lah modele niku. Ampun. Am. modelnya kaya wali pengheran, modelnya ngaku su masalah top, marko top, sing ngetut no ribuan ngatu ni ku murite ribuan ni ku naekin lungo, lungo mboten, katain lu mbak motor, sepeda, motor ngocet, ngeten mboten, ngusah langsung, fusss teko, selosan ngaten, fusss ntuk iya mboten nga payo, ojekan weh ngawang nga bay ribuan Waduh modelnya kaya wali pun ini modelnya Masuk mandukuri wali, wali apa? Wali murid Apa kenyataan fakta nyata akhirnya Ngeledek jenenge kiai kiai barseso Kiai ini Kiai barseso Mungkin ya ngawang pak besakti Mantra gunung Ya teman-teman ya Mungkin sak monten. Mungkin ngeledek-ledek Kiai Kiai barseso keplecek kene sandal-sandal jenjit ta. Kene arek wedok nih, Arang sing kuat niku derek. Kene sandal jenjit niku masalah. Nauzubillah neteng nitiang derek. Zina ngoten Masalah nek kene neten. Akhire yo nopo seso, Barso, puluhan ribu. Tengene durutunasi iki neten jelas. Nggih, jare njenengan. Ya nubu akhire suul khatimah. Naudzubillah. Pal disanjung-sanjung waduh wali nopa engletek wali santri. Lha iya, njenengan. mes, mes teh. No teneng. Kak perduli nakal ngombe napa. Nah, disepun-sepunta. Malih andhen tyang jenenge sak laba mu sak laban ibadah e top jamaah ambek kanjen nabi top mar kotak pun jamaah mboten tahu betal niku pun bon ahli jamaah mboten remes sing imam iki ya, no, ni kanjeng nabi niki mboten kula ngeten niku asteketer iki terima masjid jameh niki kanjen nabi sing imam ampun gletek sak laba bapake kenek donya derek kenek harta leren sembayang lestari ku salat tarikul jumat ah dan sebagainya sudah pray gara-gara kenek napa niku wong donya milo harta ambek napa ah, kenek harta ambek sandal jinjit niku bahaya nih Ayo dia. Ikin yang buatan hati-hati. Masih kok kulon ngeiten ikin, lo ngikutu hati-hati kok kulon buatan kena sakarapan kulon ikin. Mau dere kok bebas alamannya, iya weh. Tapi kulon ngati, ngati derek dere, kadang gejegelok krono naudu bila. Aitadikia ibar seso awal. Ini. Wah, yang naudu bila. Soalnya contoh ini ikin ngeiten kadang-kadang, orang kata mas teh walaupun bian kaitan yang beluduk muri-muri ada istiqomah selosohan ini kulu khusnul khotimah ngomong dari ya muka-muka khusnul khotimah akhirnya datas tiang alus suarga negus di Allah kan tapi kurang satu tahun kasih ini ya. Ya, mau ngomong diisik al-fatihah